Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ke iki nek aku arep ngedoni project lho. Iki carane ganti kap bawon CBR sing gorong facelift yo. Iku neng dadi kabulator bolo. Iku aslinya injeksi. Cuman iki saiki iki dak gantino kabulator bolo. Iki dengan mekanik andalan aing bolo. Yaiku Mas Ulum. Oke, langsung disimak videone ya apa keseruane. Oke, bolo iki panas-panas gak teli bolo iki. Wis, mekanik-mekanik andalan aing iki bolo. Ya apa iki? Wis dicopot iki kabeh bolo. Adine lek ganti karburator, ganti injeksi ning ngene CBR sing koyo ngene iki. Injeksi ganti karburator ya nyopot tangki, cok. Terus iki angin-angin barang copot iki kabeh. Adine ben simpel, ben enak bolo, oke. Aja di skip, disimak terus kelanjutannya video ini ya apa tadi ini lo sekalian ben setting karo Mas Ulum mekanik andalan aing, oke? Oke, boloi guys kepasang dari benane tangki bolo. Tangki ini arep dikasih selang gede, jadi ini langsung dilepone nek keran. Soalnya tangki ini injeksi ku gak no keran ya bolo, gak salah yuk. Iki mekanik andalan aing panas-panas nggak teli dromos dari ini keringetnya jagung-jagung bolo. Iku partner ya bolo, partner mekanik andalan aing yaiku Mas Ulum. Mari kena musibah tangannya kelebone rantai bolo. Iki. Oh. Disimak terus. Ya apa keseruane? Kecuali like, comment, subscribe bolo. Oke. Okay? Yo bolo, iki saiki kita dono bolo. Iki yo sebagai pelajaran kabeh bolo. Iki lek injeksi kan. Iku apa? Bensinnya iku langsung nyemprot polo. Adine gak koyo karburator. Kayak karburator kan iku lek gak di kontake gak di on kan iku bensin iku tetep ngalir. Tapi lek injeksi kan apa? Bensin iku masih kontake off kan mati bensinnya. Adine iki ngene polo. Iku bensinnya mau iki pas mau dinyalane. Iku metu tekok kene. Saya gak fokus bolo. Gak fokus iki ya opo iki kamerane iki. Nah, metu tok kene bolo. Iki wis tak apa? Wis tak pateni sing sebelah kene iki. Nah, terus metu mana bolo? Tekok ngarep bolo, tekok kene. Adine koyo kabelatere kok nguyuh ngono bolo. Kayak pipis. Oh, iki terus kabeh bolo. Iki mau iki terus kabeh iki banjir gitu kan kene. Iki ngisor-ngisor iki barang bolo. Iki kurang ngerti solusi ini ya apa minggu tetap di golei solusi ini karo Mas apa mekanik andalan aing yaiku Mas Ulum ya apa enake engko apa ditukone apa ben ditukone karo owner e iki. Oke, disimak terus kelanjutane, aja lali like, comment, subscribe polo. Iki apa iki gelem gak gelem ya wis iki nguculi kini bolo koyo bolo. Tapi tetap dicoba ya apa iki engko hasilnya tetap dipantau engko sekiranya kena yo digawe lek gak kena tetap balik mana neng injeksi koyo tapi koro ngerti tergantung dari mekanik adalah naing polo Mas Ulum. Oke, aja lali disimak terus like, comment, subscribe polo. Iki solusine yo wis iki dicopot iki polo. Solusi ini dicopot, baru ikut di balik ini mana tapi konsekuensi ini gitu koyo speedometer bensin ini tak nyala tetap disimak terus lanjutan ke logo. Oke, bolo jalan sisi sini ini cuma ini aku tak bolo bolong ini di bolong ini nembus ini tekok kayak ini ini tembus ini bisa lor ini merene bolo. Jadi ini iki kok injeksi ini iku maksudnya tank ini iku oh nyala
on apa off itu tetap metu bensin ini. Bagi polo-polo kabel lek pengen ganti CBR kok ngene iki lho. CBR kok ngene iki pengene dadi karbu yo. Yo iki iki dipolongi sampai tembus kok ngene. Cuman iki kendala gak ono bore adine yo apa maneh. Ya wis. Memakai alat seadanya polo. Oke. Dilanjut ae polo. Tes nyalai polo. Tes nyala. Iki kamelu iki. Oke, semangat. Mekanik adalah naik. Mas Ulung. Oke. Usaha kita membuka hasil. Wis bare sih, bare. Oke, bolo iki wis langsam. Pengen ganti karburator yo. Wis koyo ngene iki carane mau bolo. Karburatornya PE28. Dirungone langsame ya apa? Oke, terima kasih. Aja lali di-like, komen, subscribe, follow yo.